Halo sedulur-sedulur kabeh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube Tova Veno. Jadi alhamdulillah iki aku saiki posisine lagi neng Nganjuk bersama Mas Cungkring. Oke, halo. Kabar Mas Cungkring? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah luar biasa. Jadi ceritane iki aku iki wis kasenan. Kasenan rutin sampean. Kasenan. Janjian. Oh, janjian enggak ngerti. Janjian misalnya aku kasian. Neng Madiun motoran aku bakal arek mampir neng Nganjuk. Oh iya, oke okay, siap. Alhamdulillah wis keturutan. Di Nganjuk ngerti Mas sampean iki? Iki aku Nganjuke pindah di Nganjuk Werungotok Mas Sopa. Werungotok. Iya, Werungotok. Kecamatane? Kecamatane Mangundigaran kok pundi, Pak? Werungotok. Werungotok iki kecamatane pundi? Mangundigaran. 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 Nganjuk kota. Lho sampean rapal kene? Rapal aku Mas. Pendatang baru. Pendatang ya. Baru. Iya. Nek asline sampean? Aku asline Nganjuk Gondang, desa pelosok. Nganjuk Gondang. Kecamatane? Kecamatane Gondang. Oh, kecamatan yang Gondang. Kecamatan yang Gondang. Ya. Nanti Mas Gondang. Mas Cungkring biyen ning Gondang saiki pindah ning Werungotok. Di posisi ini aku lagi ning warung. Warung pinggir sawah. Oh, pinggir sawah. Angkringan. Ini iki desa. Di sampingnya sawah. Iki mambengi aku numpang turun ning omahe Mas Cungkring ning daerah kene cedak-cedak kene. Perumnas Pandan Wilis. Perumnas Pandan Wilis. Ya. Matur nuwun sak urunge ya Mas Topa. Wis diam diri. Kulo sing matur nuwun Mas. Jadi ceritane iki Mas, aku wi kapan kon? Aku saka iki guwuh ning Mas Nopi. Oh, nggih. Acara nikahan ya. Acara nikahan iki wingi sore, alhamdulillah rampung acarane. Nggih. Coba sisine aku kan iki. Libur. Jadi sebelum Mas Nopi ono kegiatan ya aku prai ono. Yo wis tak nggo iki tak nggo silaturahmi ngene iki yo. Karo touring ben ngerti Nganjuk. Nah. Ya lagi pisan iki to? Lagi pisan iki motoran ado ya lagi pisan iki. Yo sekali-kali. Aku maling, biasanya paling ado iki. Di ning Semarang. Tidak motor. Tak anggap paling ado. Pirang jam? Padha wae 4 jam. 4 jam. 4 jam. Sangar luar biasa. Ya iki aku karo Mas Jongring dia boleh sarapan lagi di warung boleh. Neng warung tapi engko saya iki pembukaan saya neng jobo. Santai dulu. Ya Mas Jongring iki alhamdulillah yang duwe usaha di bakul kopi. Alhamdulillah lagi kemarin. Lagi wingi. Ya, tapi sampean posisine datangnya kemalaman ya toh. Oh, dadi ini orang ora reti. Bener. Jadi alhamdulillah ki Mas Topa. Jadi wingi bakul gedang Manik Gedang itu kukut bangkrut mawut Mas Topa. Oh kayak ini. Iya, sini alun-alun. Alun-alun. Iku wis semerawut mawut banget. Terus akhirnya aku sempat bingung frustasi ngeluh kan. Terus akhirnya aku kerja sama Mbak Koncoku. Ya wis ayo bakulan kopi nyuri sing di sawah. Oh. Nah, alhamdulillah rame. Alhamdulillah rame. Yo. Tur iki ya sampean tok sing bakul. Apa ini beberapa? Iki sing sak titik iki ndek aku. Jadi ndek Waru Jayeng iku ada dua sebenarnya. Aku sama temanku iku. Sing temanku ya wis suwe lah lumayan suwe. Aku lagi iki ae. Soale yo lagi ono kanca sing diajak kerja sama. Lokasi ini ndikane Mas sawah ndikane? Stadion Waru Jayeng iku ngalor terus Mas. Stadion Waru Jayeng ngalor. Monggo mampir. Monggo dinara. Kok bukae jam pira to? Bukanya jam 3 Mas. Jam 3 sore sampai maghrib. Sampai maghrib. Dadi 3 jaman ya. 3 jaman. Tapi weh luar biasa rame ini wis. Alhamdulillah kawan. Alhamdulillah ya. Soale kono banyak wong nongkrong. Iya, can nom-nom ya. Dan senengane kopi-kopi di pinggir sawah, ngono-ngono iku. Kang jenengan sing areake ne nek arek nyantai ning Waru Jayeng. Heeh, Waru Jayeng, Kota Sidi. Gak iki kok rencane bariki aku yo arek iki sowan arek silaturahmi ning koncoku. Jadi aku pas ning Jakarta duwe tangga kos, kanca tangga kos. Iki daleme Kediri. Oh, cedek Mas. Kediri ini Melati apa ngendi? Mojoroto ta? Melati ngono. Bakal insyaallah aku ya bakal rono ne jenenge Mas Ramdan. Oke. Insyaallah nanti mau sowan mriko. Oke, Bolo. Wis ayo dok pesen. Aduh. Oke. Kita makan dulu Bolo. Pak.
es teh Pak ya. Bu, sarapan ini wonten, Pak? Wonten. Sarapan ini apa? Pecel. Oh, nggih. Pecel ya. Eh, lah nek niki napa nggih? Ini bawang, nanti coklat. Oke. Okay. Anu pecel. Pecel. Yeah, kali es teh. Makannya minumnya es teh. Sampai apa mas? Minumnya? Minumnya aku air aqua. Air mineral. Tanggung ya mas? Iya, sing tanggung mawon. Senengane ngene, simpel. Oke. Bakwan lur. Wes, gorengan mas. Oke, mangan bakwan sik, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Di tempat tongkrongan terindah ya nek kene iki, Mas Bapak. Sampe sedang ning kene ya? Iya. Ning kene tempatnya khusus enak adem sih rame. Iya, ya. Sampinge sawah. Iya. Jadi nek mrono iku arah jalan tol. Oh, kita tembe jalan tol. Pintu tol. Pintu tol, iya. Keluar masuk pintu tol. Mrono terus. Ya sing ngene iki kota. Lek ngene iki njuk kota. Lek mrono gor. Oh iki segar wingi mbengi. Gor apa iki? Gor nganjuk kota. Bisa. Bola kelo lur. Warung Otok. Jalan Brantas nomor 3 Warung Otok Kecamatan Nganjuk. Kecamatan Nganjuk. Kecamatan Nganjuk iki. Oh berarti melu nganjuk kota iki. Mang tiga arah. Kayak gini. Mas Nurun. Terus teh lur. Jos. Oke, sebelumnya tak ucapno kanggo Mas Nopi karo Mbak sopo? Bojone jenenge? Mbak Yulia. Mbak Yulia Samawa ya. Wes sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi pernikahanipun dikasih kelancaran. Semoga sampai hari tua. Wis pokoknya dilancar no rezekine kabeh kesehatane wis ngono ae dongane. Amin. Wis. Iki ngenteni anu, pecel. Ini sarapan. Sarapan pecel. Nek di Gunung Kidul enak gak Mas ngene-ngene iki, warung ngene iki? Gunung Kidul iki luwe akeh angkringan. Angkringan iki piye? Ngene iki enggak? Duduk. Angkringan sing nganggo terpal. Oh. Kuwi. Dadi dudu sing kios iki kan kios. Heeh. Ngono aku kae nek angkringan nganggo terpal. Nek orang goyop-yop gawe yop-yop lah. Oh, berarti koyo ana rombongi ngono ku. Heeh. Masa isu-isu ngene kuwi sono? Iki wis sono. Angkringan. Angkringan ana sing esuk tekan sore, ana sing sore tekan bengi. Oh, gitu. Ngono kuwi. Nek esuk tekan sore biasane nyediani wong-wong ado-ado lho sopir-sopir. Ya masa iki ndek pinggir-pinggir sawah ngono ku. Yo ning tempat sing eyop. Ayep tur jalan gede. Oh, ala gitu. Ngono kuwi nek ngenaku. Unik ya. Ah, pokoke ning nggon sing edum lengarane edum to. Heeh. Lah ya kuwi. Ning sing sejuk lah. Ah, ning sejuk tempat-tempat sejuk ngono kuwi. Lah nek nganjuk kene kebanyakan tempatnya kios-kios ngene iki. Mereka cari tempat sing kirane enak adem lho, tengah sawah kok ben kios. Oh. Soalnya jagani nek udan juga, Mas. Resiko kan. Ngono kuwi. Gunaku nek angkringan ya kuwi terpal. Terpalan engko digulung ngene lho Mas. Duduk kuwi iki. Nek terpal kan biasanya digawe kok bakulan sego bebek, ono-ono iku. Ya. Nasi uduk lebih ke iku sih anak daerah kene iki. Nek sampean wis kota ngulon paling ada ngendi motoran? Motoran ya aku sering touring ya. Touring CB sampai teko Pacitan, Jogja wis tau. Sak kulon Jogja, Jeporo. Sak kulon Jogja. Jogja endi berarti? Rebong so Kebumen ngono, antarone. Oh, belum. Ya? Mentok Parangtritis. Oh, Parangtritis. Ya, sing aku touring iki kok, Mas. Parangtritis paling mentok ya wis. Ngono sih. Nek sing lor, ngetan Bali ya. Nek ngetan yo Bali, Denpasar mentok Bali yo, oh Bali. Nah, iki rencana insyaallah paling di Lombok ngono-ngono. Arek turun tekan Lombok. Iya, Lombok terus Sumatera. Tapi sik Ini lor, sego pecel. Pecelnya podo gak karo Madiun, Mas?
Pecelnya podo. Masa podo? Podo. Kacine kan ini nganggu piring. Yang pedion nganggu godong jati. Oh, ya, aku tak mam sih lor ya. Makan dulu kalau. Iya, pecel. Pecelnya. Sing nganggu payek, nganggu kerupuk. Teop. Alhamdulillah leko sarapan karo Mas Cungkring wis rampung lho. Dari warga iki malah ning bocah-bocah. Dol. Aja. Ora. Dong ngopi karo sekolah malah ning kene. Ayo balik senani gurumu. Aku wis bel lho. Wis bel lho. Pokoke matur nuwun ya Mas Cungkring. Iki wis aku itu oleh nginep neng ngomai sampean. Yap, sama-sama bu lo. Pokoknya sampean ngulon kabar-kabar. Oke. Sebenarnya mesti ngabari cuman pas sampean ngulon kaya. Aku neng Jakarta mas. Dari kecil mana ya? Sampean pas neng Depok. Kaya ngabari tuh nanti. Wih, neng Jakarta. Aku posisi neng Jakarta lo. Aku sering sih, sering-sering ngulon sering. Sering banget ya. Sering banget. Prambanan. Pacitan, Prambanan, Parangtritis, daerah-daerah. Ini tapi orang tekan gunung itu. Gunung, aku gunung ngerti lah gunung itu. Kayak apa gunung itu? Sama sekali orang tau ngambah. Belum. Gunung itu tuh siapa nih Parangtritis? Sawetane, munggah gunung. Oh belum, burung. Jadi suka Jogja kita gunung. Ngeri gak jalan? Orang, normal. Ya munggah ya orang. Ono tanjakan ini gak? Eneng, cuman rak normal, tanjakan normal. Belum pernah. Ya insya Allah lah kapan-kapan munggu-munggu silaturahim gue nih omay samen ya. Siap. Jadi aku kenal Mas Cungkring tahun 2014. Covid banget. Iya, Saat dulu covid. Sampean narik ngomong ada motoran yang guna aku. Sampean motornya apa ya kek? Siapa? Sepi ya? Sepi. Motor laneng kan? Motor laneng ya, sepi ya. Wong sejeneng vlognya sampean ini sih nganggu. Motor vlog. Oh iya bener. Cungkring moto vlog Wih, apa? DM-an. Ketemu pertama malah ning ngene Mas Nopek pas layat ya. Iya, kenal. Pas ketemu kedua ning Jakarta. Ketemu ketiga iki. Wih. Iya, bocah-bocah ngancuk iki. Ditonton ya, Angko. Vlogku. Robora channel apa? Tova Veno channel Mas Tova Tova Veno. Apa ge? Ngeteh. Ki alhamdulillah montorku tidak ada iki keluhan. Alhamdulillah. Lagi perjalanan. Solehin. Saya langsung ganti oli, Mas. Yo, nek tekan omah apa arek baline? Yo, nek iso Arep Bali ini juga popo. Arep Bali ya, tapi rasanya sih ya opo loh. Sebelumnya sama ganti bokong. Wes, arek Rene ganti sih. Oh, enggak usah. Ora. Cukup satu kali, oh. Aman. Arek Rene ganti ban oli. Oh, aman berarti bisa. Iya. Lampu wis ngepedot. Alhamdulillah ini menemani sampai nganjuk. Lampu ini sama nih, durung gawe LED yo. Durung wes. Sik kuning yo. Sik kuning. Kiki, aku mungkin arek meneruskan perjalanan. Neng, gini kancam Kediri. Pokoknya matur sembah nuwun, Mas Cungkring. Oh, insya Allah nek lewat kene, aku tak kabar tak mampir meneh. Ya belum. Ngaten iku. Oke lur, dadi iki alhamdulillah aku wis balik neng omahe Mas Cungkring. Oke. Iki aku arek sekalian nyuwun pamit. Nggih. Aku arek budal neng. Lanjut ke mana? Lanjut ke Kediri. Gitu, pokoknya sampai jumpa. Pokoknya terima kasih banyak. Sudah sama-sama diizinkan untuk tidur semalam di sini. Iya, aku juga sama-sama sudah silaturahim ke Nganjuk. Siap. Sudah nginep. Siap. Seneng banget aku dikunjungi. Semoga lain waktu kulo sakit berkunjung ke Gunung Kidul. Siap, saya tunggu. Siap. Oke ya. Kapan-kapan. Pokoknya ngodinu ngomong-ngomong pada sehat. Rezekine lancar. Amin. Barokah. Amin. Yes lor, mungkin cukup semenit sih anggonku nge-vlog neng Kota Nganjuk bersama Mas Cungkring. Sampai jumpa di vlog saya selanjutnya lor ya. Sampai jumpa di
Kota Kediri. Oke. Matur nuwun. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh.